dari Mr. Joe ya. Dan kok yo ora teko lho. Pak Pliyono pinarake kang pundi Pak Pliyono? Oh, teng wingking mriku nggih. Sugeng midhangetaken nggih Bapak Pliyono. Aku nek cilat tak kon muni RD so. Dadi Pak Pliyono. Yuk lanjut yo. Jancane kowe ning endi? Gelagatmu asmane sinten Pak? Asmane jenengan sinten? Pak Mian. Pak Di. Oh Pak Di, so cilik so gedi. Bu? Bu Dan? Oh iya. Tapi nak iki yo cilik lah. Rodok dredeg yo. Cara wedhuse kacangan iki lho, Bang. Neng mentes lho, mentes. Loh, ketake jenengan ketemu nekem dit kok, Pak. Tak mriko kok. Nggih. Boten. Lah apa mau? Ora kok.
Ketok ngene dudune aku ngene kok. Balsem e balsem. Ya aku sih ketok-ketok berarti aku mau ben. Ya lanjut yo. Jan-jane kowe. Jenengan kok yo ketoke kok tenanan le namake iki lho.